Deri. Ya, kri loro tenan lho, Cuk. Lah kowe kok malah sing ati-ati ning omah. Ning omah kok kon sing ati-ati. Ya kudune aku sing meling. Lah kowe rantang cepet kok. Pendisian. Kang Mas, menawi panjenengan badhe nindakaken kewajiban saking ngersanipun sinuwun silahati krama. Kula namung nderek saged tetungga Kang Mas. Iya ya, matur nuwun ya. Pikantokan damel panjenengan saged wangsul ngastonci menika wujudipun gumulung kanthong. Toprak sak meneh mbane tangkeme kesripet untu kabeh. Diselingi Pak nyuwun. Nah. Anu, pamit terus diselingi. Oke. Aku pamit Yayi. Pamitku aku jaluk lagu. Sangoni menapa Kang Mas? Kersane lagu napa Kang? Panyuwun saka santri. Oh nggih. Nggih. Paringono panyuwun saka santri. Yo aku pamit dhisik. Ya. Nek kene sik bar rembug terus lagi pamit. Ngono. Oh, yo kumpul kasmara. Yo digarap cara sagenan gen penak jogetane. Yo. Kasih. Ayo. Warna apa? Yo.